Katentreman dalem Sang Kristus. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pahing tanggal 20 Mei taun 2020. Kapetik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 17 tekan ayat 31a. Napa to Der maknane pambagianipun Rama Imam ingkang ungelipun Sih nugroho lan katentreman dalem Allah yang Rama sarta Gusti Yesus Kristus tansah manunggala. Pitakone ratri ing sawijining sore. Wektu iku aku mujudake sawijining mahasiswa kateketik kang lagi nganakake KKN ing sawijining papan ing Kukuban Keuskupan Agung Semarang. Mula ya wis samestine dadi parang pitakonane umat. Aku sing suwene iki amung ngamini tanpa mikir dawa kanthi wangsulan kalian kula sedaya dadi melu mikir jero uga. Iya yo, njur apa yo maknane? Njur apa bedane katentreman dalam Gusti Yesus karo katentreman kang dumadi jroning masyarakat? Pitakonan sawetara taun kepungkur mau bali gemawang ing pikiranku rikala nglimbang waosan dina iki. Mbok menawa ora amung si ratri wae kang ora mudeng bab sabda sih nugroho lan katentram dalem Yang Rama sarta Gusti Yesus Kristus kang asring kapratelakake dening Rama Imam. Mula ndak rembug ing PLM kita iki. Kanthi cetha sadurunge nandhang sangsara Gusti Yesus nilar piweling wigati marang para murid mengkene. Katentreman ndak tinggalake marang kowe. Katentremanku ndak wenehake kowe. Lan apa kang ndak wenehake ora kaya kang kawenehake dening donya marang kowe. Saka sabda dalem Gusti iki bisa kabedakake anane rong katentreman. Katentremaning donya kalawan katentreman dalem Sang Kristus. Katentremaning donya ndumuk marang katentreman kang kakupiyakake dening pamarentah kerajaan Romawi marang bangsa-bangsa jajahane. Pamarentah kerajaan Romawi nentremake bangsa-bangsa jajahane kanthi gebak perang saben-saben ana kang wani mirong kampuh jingga alias wani memberontak. Sawetara sara dadu kapapakake ing negara-negara jajahan kanggo ngawat-awati bisa dumadine untran-untran ing kono. Katandur uga para matapita kang tansah mentelengi kahanan masyarakat negara jajahan. Sapa wae kang wani berontak mesti ditumpes dene sing isih urip dipatrapi paukuman. Sapa wae kang wani ngrancang pemberontakan mesti kapites. Mula satemene katentreman ing ngisor pamaréntahan kerajaan Romawi sipate amung semu wae. Dene katentreman dalam Gusti Yesus ora mengkono. Katentreman dalam Sang Kristus winangun saka panyawijine Yang Roh Suci marang para pendherek dalam Gusti kang jroning ati nuwuhake kasadaran kanggo nuwuh ngrembakake katentreman kanthi padha ngamalake pakon tresna tintresnan. Dene tresna tintresnan mono linandhesan pepinginan amrih mulya lan raharjane wong kang ditresnani. Mula katentreman kang winangun teman-teman katentreman kang gawe bungaing ati. Para tresna dalem kinasih katentreman dalem model sing panjenengan tuwuh ngrembakake ing brayat masyarakat utawa urip paguyuban liyane sing endi. Katentreman model tangan besi apa model welas asih. Monggo kita sengkuyung program warta kabungan dalam Gusti kani mangun katentreman dalam Gusti Yesus piyambak. Saben-saben mireng peratelan Rama Imam sih nugroho lan katentreman dalam Allah yang Rama sarta Gusti Yesus tansah manunggala. Awake dhewe tinimbalan ngrawuhake katentreman dalem Gusti Yesus. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.